ibu, para rawuh sedaya, kita terusaken pengawasan Risalatul Mudzakarah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza faslun. Fasal fi dzikri syai'in ing dalem nerangno suwiji-wiji mimma setengah saking akibat yutarot tabu kang den akibataken apa ma alal maksiati ngatasé kelakon maksiat akibat kemaksiatan rupane minal khizyi saking kehinaan keasoran apa khizyun niku wis napa istilahé wis dadi asor renek regane wedamari lan kehancuran wal hawani lan kehinaan wal bawari lan tegese kebinasaan fit dunya ning dunya iki wal akhirati lan ning akhirat efek akibat maksiat yang diterima orang maksiat baik di dunia maupun di akhirat apa saja di sini akan diterangkan berdasarkan ayat dan hadis. Qala dawu sapa Allah taala A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu mayyati rabbahu mujriman fa innalahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya. Surat Thaha ayat 48. Innahu satemene kelakuan iku man utawi sapa ae yakti kang teka sapa man robahu ing pangerane man mujriman halih nglakoni dosa sapa sing teka ning ngersane Allah tegese mati kok nglakoni dosa. Fa innalahu mongko sak temene iku tetep keduwe man jahannama apa neraka jahanam. Layamutu hale ora mati sapa man fiha ing dalem jahanam wala yahya lan ora urip. Ora mati tegese urip, ora urip tegese rekoso. Diarani urip kuwi rekoso diarani mati kok isih iso duwe rasa, rasa gak penak. Karuan nek mati sisan wis ora krasa apa-apa. Tapi isih urip. Tapi lara kabeh. Nasibe wong maksiat ngoten niku. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala am hasibal ladzina ya'maluna sayyiati ayyasbiquna sa'amayah kumun amhasiba ono to nyono amhasiba ono to nganggep sopo aladina wong akeh yak malu nakang podo ngamal sopo aladina asayiati ngamal elek nganggep anyas biku ingin to bisa disi'i ninggal maksudnya yusbikuna ninggal utawa ngapesaken na eng engsun Allah apa dikira wong sing do maksiat-maksiat iki terus iso ndelik apa ninggal aku ora tak awasi terus kliwatan ora diitung ngono apa piye niku cara ditakoki ngoten niku dikira aku iki iso ditilap dadi yasbikuna cara jawane apa ditilap dianggep lek Gusti Allah iki iso ditilap terus delik Gusti Allah ora roh ngono piye saa ala banget saa ala banget apa ma barang yahkumuna kang padha ngarani padha ngukumi sapa latina nek duwe anggapan ngono kuwi elek banget anggapan ngono kuwi rumangsane ndeke luwih rasa katimbang Gusti Allah nyepelekne aturane Gusti Allah. Surat Al-Ankabut ayat
sekawan. Apa nggih, surat Al-Ankabut ayat 4. Bener Bapak. Kok kualik. Surat Al-Ankabut An-Nisa, Al-Ma'idah, Al-An'am, Al-A'raf, Al-Anfal, At-Taubah. Oke, bener. Suratnya nomor, surat nomor 29, ayatnya nomor sekawan. Am hasibal ladzina ya'maluna sayyiati ayyasbiquna sa'a ma yahkumun. Sa'a Allah banget apa ma barang yahkumun kang padha ngukumi tegese nganggep nika wau. Yahkumun kang padha mutusi nganggep lek Gusti Allah kuwi iso ditilap. Sekecil apapun amal yang kau lakukan akan dihitung oleh Allah. Kalau amal baik ya akan kelihatan baiknya, kalau amal jelek ya akan kelihatan jeleknya. Bon. Wa qala lan dawu sapa Allah taala wa may ya'sillaha wa rasulahu wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan ba'ida. Wa man utai sapa wong ku ya'si maksiat sapa man. Maksiat itu melanggar aturan. Ini maknanya bangkang. Ya'si kang bangkang maksiat sapa man Allah yang Gusti Allah wa rasulullah lan utusane Allah. Faqad dalla mongko yekti kesasar temen sapa man dolalan kelawan kesasar ba'id mubinan kang pertelo. Jelas rugi wong aturane Allah kuwi undangan tuntunane Rasulullah kuwi cara jawane dimanggakno karo Rasulullah dijak mlebu ning kagungane Allah kok mbangkang ora gelem. Lah kuwi mesti kecelek. Dikira undangan perintahe Allah kuwi dikira beban. Nggih. Aturane Allah kuwi dikira pembatasan. Padahal kuwi sakjane undangan ngleboni keagungane Allah, ngleboni rahmate Allah. Jadi aturan agama sing enten limo anek wajib haram sak teruse niku sakjane aturan-aturan supaya menungso niki ora anek sing kliwatan kabeh keduman rahmate Allah. Lah kok mberot ora gelem mara dipinarana la gelem pinarak malah ora oleh apa-apa. Lah iku jenenge dolalah. Dolalah iku salah prediksi, wong Jawa ngarani kecelek. Dikira nyenengno tibake ngrekasakno. Wa qala lan dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yazni zani khina yazni wa huwa mukminun. La yazni ora bakal zina. Sopo azani wong sing zina hatta yazni sehingga zina sopo zani wa huwa hale utawi zani iku mukminun beriman. Maknane apa? Lek enek wong kok sampai maksiat nglakoni zina iku maknane imane wis ilang. Lek panjeni sik duwe iman mesti gak wani zina. Kok wani zina berarti imane lagi ilang. Pemeneh terus ora gelem taubat bablas. Wala yasriku lan ora nyolong. Sapa asariku wong sing nyolong khina yasriku nalikane nyolong. Wa huwa halih utawi sarik iku mukminun lagi iman. Gak mungkin wong iman kok wani nyolong. Lek enek wong kok nekat wani nyolong berarti wong kuwi lagi gak iman. Imane ora fungsi. Wala yasrobulan ora ngombe sapa wong al-khamra ing arak
Hinaya seribu nalikane ngombe sapa Syarib ha ing khamer wa huwa hale utawi Syarib iku mukminun lagi iman. Lek pancen lagi duwe iman gak mungkin wani ngombe arak, wani mendem. Mergo wong mukmin cara jawane wis apa lek ngarane wis ngrasakno kaagungane Allah. Iki kok enek wong nekat zina, nekat nyolong, nekat mendem maksiat-maksiat niku, iku berarti wong kuwi lagi kentekan iman utawa imane ora fungsi. Wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza aznaba, tetkalane nglakoni dosa sapa abdu kawula zamban ing dosa siji. Kanat kana mongko ana apa zamban iku nuktatan dadi titik sauda kang ireng fi qalbihi dalam atine abet. Ibarate ati niku kaya ngilon, kaya pengilon niku enek titik teng ngriku, ireng. Nek ora ndang diresiki, ora ndang ditobati, pemeneh terus nglakoni dosa neh, enek titik neh sandinge. Enek dosa neh, ana titik neh sandinge, akhire kacane iki kebek. Titik ireng sing ora kena nggo ngilonan. Atine peteng. Ngoten. Faizat fa in taba, lamun gelem taubat sapa abet. Sofa mongko dadi bersih, dadi bening teh apa kalbu atine abet. Bareng lakoni dosa kaya kaya kepletian aspal ngono cilik kok terus diresiki golekno lengo gas diusek-usek sampai resik neh ya berarti ngilone kena nggo ngilonan meneh. Tapi wa in ada lamun baleni dosa meneh sapa abet zada mongko nambahi apa zalika mengkono-mengkono dosane mang hatta yaswada sehingga dadi ireng apa kalbuku atine abet. Akhire atine kuwabeh ireng tok rene apa-apane wis ora ketok hidayahe Allah wis peteng dedet sampai akhire wani napa murtad, wani mencabut dirinya dari kehambaan Allah. Ya fadzalika mongkote mengkono-mengkono irenge ati iku qaulu ta'ala dawuh Allah ta'ala kalla bal rona ala qulubihim makanu yaksibun. Kalla ora kaya ngono kuwi. Kalla memang ora kaya ngono kuwi. Dise sing apik ora ngono. Surat apa iki? Surat Al-Mutaffifin ayat 14. Al-Mutaffifin ayat 14. Di sampai akhirnya nek ati iki wis ireng iku masih yo disentrong srengenge sing puwadang ngono yo ya ireng tok ngono tapi lek ati iku bening masih yo ngadep lampu ngono tok yo melok padang. Jadi kenapa wong kafir-kafir kuwi ditekani nabi didakwai nabi kok panggah ora iman mergo atine kadung kebek gambar dunya. Sing dipikir iki urusan dunya utawa nganggo kemelintine pikiran ngremehno nabi, ngremehno wahyu mergo ora roh regane larange wahyu niku wae. Jadi wong sing padha nggorone agama ora percaya karo rukun iman kuwi sakjane ora kok gak krungu kabar.
dikabari malah nyepelekno dianggep wong Jawa wong saiki ngarani wis iku tahayul kuwi. Wis crita swarga neraka bareng wis ora enek buktine. Bahasane ngono ora enek buktine. Mergo dhek nganggo ukuran keterbatasan ngene maksude niki. Ngene Dewi Imam Ghazali menungso niki kali Allah Ta'ala disangoni alat pangroso, alat sing iso menyerap kahanan sing disik dewi kali Allah Ta'ala dipasang niku panca indera. Wong niku lahir ora roh apa-apa. Waladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Lahiri ra roh apa-apa. Terus akhirnya enggal titik kali Allah dikai alat untuk ngerti disik dhewe alat sing dinggo menyerap pengertian liwat panca indera disik dhewe krungu. Terus dak wis krungu terus ndelok. Perpaduan saka hasil pangrungune mlebu ning pikiran terus dadi dieling-eling. Akhirnya kantil terus, krungu suarane ibu, krungu suarane bapak. Susah krungu swara-swara liyane terus dieling-eling, oh lek ngene iki suarane ibu, lek ngene iki suarane bapak. Terus akhirnya sampai nglumpukne makna-makna. Ma'em, terus dihafalno. Oh, ma'em iku ngono kuwi. Terus mandi. Jadi lek krungu lafal mandi wis ana bekas teng pikirane lan iku jenenge idrokat. Daya tangkap realitas kebenaran melalui panca indera. Panca indera sing paling dindel menungso niku mripat. Sampai upama wong niku krungu cerita niku kanggo nyocokne cerita iki salah apa bener niku sing dinggo patokan mripat. Dadi upamane napa ngono pasar Madiun kobong tapi wong krungune teko cerita niku mesti kalah buktine karo wong sing ndelok tenan lek pasar Madiun kobong. Akhirnya menungso niki cenderung napa berpedoman meyakini apa sing didelok. Angger sik krungu tok ora ndelok ya berarti ora niku. Mulane terus biasane ndi buktine? Kata-kata ndi buktine kuwi maksude didelok. Lah mongko akeh sakjane barang-barang sing ana ning ora kena didelok iki ya akeh. Napa? Barang sing adoh. Barang sing adoh iki mbok delok ya ora ketok. Utawa barang sing cilik banget tengu ya sel delok ora ketok. Tapi wong sok lali bahwa mata itu punya kelemahan satu ukuran. Nek barangnya kecilian, ya raro. Utawa barangnya gede banget, ya raro. Utawa kesingkur, ya raro. Wonge madhep ngetan, barangnya ning kulon, ya raro. Mripat itu. Nggih, mboten. Jadi ternyata mripat kuwi dindel kuwi syaratnya akeh. Utawa barang sing wadoh banget, ya sulaya. Sulaya meripat iki lek ngoleh-ngoleh ya sulaya. Utawa cilik banget ngono ya. Sulaya. Utawa ngapunten kaya ngeten iki. Hawa. Udara niki rupane piye ngono meripat raro. Wong sing ketok padhang iki dudu hawa niku. Sing padhang iki lampune ya. Lah hawa iki rupane piye? Mboten saged meripat. Utawa cedek banget ya ora iso ketok. Apa? Idep. Mripatmu iso ndelok idep. Ora iso mergo cedek banget.
Makanya walaupun mata itu dianggap panca indera yang paling kuat untuk membuktikan, ternyata mata itu sendiri juga bisa apa istilahnya, uwal songkok kebenaran. Contohnya ini jari meripat, ini meripat lek ngoleh-ngolehi ril kuwi lek ning kene ya sak meter. Tapi lek sing kono ril sing kono kuwi gancet. Niku meripat ya ngono kuwi terus ora iso. Terus upamane dikandani ora ya sing ning kono kuwi ya sak meter. Meripate ngeyel, ora gancet. Panggah ngono ae. Terus meripat terus mbok kongkon wo ning kono sak meter gak iso meripat. Sing iso muni ning kene sak meter, ning kono sak meter, kuwi dudu meripat, apa? Akal. Nah, akal itu sendiri juga nanti terbatas. Sesuatu yang bisa diukur, bisa di ini napa jenenge di dihitung, iku akal iso napa? Loro ditambah loro, papat, ngono iso akal muni. Masih ora ketok meripat. Nggih, loro tambah loro ngono awangan ngono, loro tambah loro papat. Nah, niku meripat gak iso ndelok iku. Loro tambah loro iku bentuke piye niku meripat ora iso ndelok, tapi akal iso ngitung. Syaratnya apa? Hitungane jelas. Tapi lek sing diitungke ora jelas, ya ora iso ngitung. Ngene loro ditambah piro jadi piro ya jawabannya iso loro ditambah piro jadi piro ora iso jawab mergo ora jelas, paham nggih? Maksud cuwili lek isih iso jelas niki jenenge qadhiyah. Qadhiyah siji, qadhiyah loro dijejer metu natijah oleh-olehane loro ditambah piro jadi piro, gak iso jawab. Tapi maksud cuwili loro setengah ditambah loro seperempat iso jawab, maksud sedok angel, tapi susah iso. Tapi lek ora apa jadi ora hadir di dalam kepastian ukuran akal, maka akal pun tidak bisa menerima. Contohnya sing genah sing cedek dhewe aku ya jal akal kuwi iso mendefinisikan aku gak iso. Iki apa bathukku, iki apa tanganku, lah aku ndi? Sampai engko muni akalku lho, ngono to, pikiranku lah, berarti aku iki ndi? Angel to memahami aku, akal mboten iso nyeritakno aku. Cara arep diceritakno bentuk aku bentuke piye, gedene sak pira. Sampai iso muni omahku lho, berarti luwih gedhe timbang omah aku. Iya apa? Mergo rumuse endi sing disendekno kuwi berarti dudu. Bahasane disendekno kuwi maksane dikomongno niku jenenge disendekno. Sandal terus mbok tambahi sandale kasanah, sandal sandale kasanah apa maknane? Mesti angger diomongne ngono kuwi mesti dudu. Maksudnya apa? Sandal dudu kasanah, kasanah dudu sandal. Iya, weduse pardi berarti pardi dudu wedus, wedus dudu iya ora? Ayo urutan kok kabeh lak ngono. Omahe husnan, maknane husnan kuwi dudu omah, omah kuwi dudu husnan. Lah mongko kowe muni akalku. Berarti akal iki dudu aku iki dudu akal. Sampai engko nyawaku. Berarti aku itu dudu nyawa, nyawa itu dudu aku. Lha terus aku iki sing ndi? Ngono wis ora iso tok kok akal. Mulane lek ana wong sok kemlinthi, kalau memang ada harus ada di depan saya,
ya goblok nemen. Ngentut ae ora ketok kowe roh. Kalau memang ngentut mana buktinya? Ora bukti ngono ta? Ya ora. Padahal ya roh-roh iku jek aku durung neh kok ngapunten. Enek sing jenenge seneng. Ayo jajal. Seneng iki manggone ning ndi? Bentuke piye? Seneng susah. Iku nek didelok ora kenek. Iya apa ora? Lek sing disenengi menawa ketok. Aku seneng mangan, panganane ketok. Tapi sing jenenge seneng kuwi ning ndi? Rupane piye? Kok njaluk bukti? Pemenang lek kowe wis nyangkut ngapunten iki wis dewasa wis dadi nganten kelon lanang wedok jajal. Sing disenengi apane? Wong yo apa ngono kuwi? Pipi, irung, ngono ta? Dodo, bokong, pupu. Kenapa kok seneng sing kuwi? Lah nek pupune wedhus kuwi ora seneng. Terus angel iku diomongne wisan. Iku agek bab sing isih ket apa meneh engko ngomongne napa barang sing gaib sing akal gak tau nyandak, pikiran gak tau mbayangno. Masyaallah, kok njaluk bukti. Iku padha karo wong muni ngene. Enek wong ning terminal Madiun terus dikandani karo kernet. Badhe ndak pundi, Pak? Badhe teng Surabaya. Monggo niki, nitih niki mengke dugi Surabaya. Buktine ndi? Jajal. Enek wong muni ngono kuwi goblok apa pinter kowe? Buktine niki lho, Pak, karcise wong-wong niki lho teko Surabaya. Kalau kula tulisan, apa Surabaya sak epek-epek ngene iki? Ngeyel ta iku jenenge? Terus muni ngene, aku gelem numpak bis iki lek memang nyoto-nyoto bis iki teko Surabaya. Padahal isih ning Madiun, jajal. Terus piye? Lek ngadeni wong model ngene iku piye? Ya iku mergo enek roinun, enek nayenge utek sing ora disadari kemelinti kaya wong hebat, kaya wong hebat to ki, Mang? Aku gelem numpak bis iki lek wis terbukti bis iki teko Surabaya. Lah arep numpak sok kapan wong dek ora gelem numpak. Bisa netok Surabaya kan kudu numpak bis kuwi ya. Tapi dek nuntut bis iki kudu tuk Surabaya dhisik, lek wis tuk Surabaya aku kagek numpak. Monggo dhek moh numpak. Ayo jajal lek arep tuk Surabaya sok kapan. Iki kita wong pinter tapi goblok-blok-blok ya ngono. Mana sok anek ngono, mana buktinya ada pahala, ada neraka, ada surga. Kita koyo intelektual jare ngono. Iki jenenge merekes barang gede diperkes nganggo keterbatasan iku mau. Mau meripat kok mbok tekne, iso apa ora? Mana buktinya kalau real itu di sana 1 meter? Maksudnya bukti sing cocok mbek meripat lho ya. Iso apa ora? Ya ora iso, isone kudu percaya karo akal. Akal sing ngukur nek ning kene sak meter, iku lek ning kono ya sak meter sing iso ngitung akal. Meripat gak kanggo. Sampai engko sing bareng akal ora iso nyantol kuwi carane meng percaya. Ayo. Barang urung kedadian tapi kuwi njaluk kenyataan iso apa ora? Enek bocah wedok diomongi anu pacare. Wis to, Dik. So lek bar wisuda tak lamar. Mana buktinya? Masa ngono? Ya piye pancen lek arep nglamar sok bar wisuda, wisudane durung. Terus piye? Ya akhirnya apa mau dipeksa neh ya etok-etok wisuda ngono ta. Iya apa ora? Nek percaya penak, wong percaya iku urung teko lah wong wis percaya, ya iso bunga. Ora usah ngenteni kenyataane lah wong wis percaya. Iya iso bunga. Wis sik sik ning omahku tak kei dhuwit 5 juta. Percaya. Saiki wis seneng ya asik arep oleh dhuwit, ngono ta? Endi buktine? Ora enek buktine. Ya bondone ya percaya tok kuwi mau, ngono lho. Bukti wong buktine sik sesuk. Iya.
Wis sesuk ning omahku tak kae dhuwit 5 juta. Terus iso dibuktekne saiki iso. Upama ya iku jenenge ming tanda. Ngerti tanda. Mulane diarani ayat. Tandane apa lek kowe duwe dhuwit iki tandane. Enek buku tabungan iki. Tapi buku tabungan iku enek duwite ora? Eh? Ora kenek ya mek tandha wae. Sing penting kowe percaya wong. Wong kowe iki ambek bange percaya ambek Gusti Allah ra percaya ya. Ning buku ditulisi 5 miliar. Kok dadi percaya nyapa wong ora enek duwite? Eh? Ambek ATM-e percaya, ambek Gusti Allah ora percaya ya. Iku jenenge ketoke wong pinter tapi goblok-blok-blok ya ngono. Iku jenenge kalabalrona ala kulubihim makanu yaksibun. Karena mereka berbuat pembangkangan terus-menerus, termasuk mbangkange utek, ora percaya karo Gusti Allah, maka seluruh rangkaian otaknya pun menjadi rusak. Saestu niku, ketoke kaya wong benih tapi ora benih. Nun sewu sing gampang mawon, ya alhamdulillah Indonesia ora apa wis slamet napa ateis, wong sing ora percaya pangeran. Nganggep lek alam wujud ana iki mergo diwujudno alam sing sadurunge, jenenge evolusi. Eneke anak mergo enek bapak, eneke bapak mergo enek ibu apa mbah, eneke mbah mergo terus sampai somben sampai ora enek pole. Lah berarti lah terus upama ya sing dhisik dhewe iki sing gawe sapa? Ora enek sing gawe lho. Ora ana kok iso nganakne iku logikane piye? Ora ana iki kok tetep gak iso dadi ana. Upama dadi ana kudu enek sing anakne. Nggih, paham nggih? Mikir segenah-genah ngono kok ora iso sampai muni Tuhan itu tidak ada. Oh lho. Piye ta? Berarti upama ya nganggo teorimu, berarti nganti saiki iku durungane apa-apa kudune. Mergo arep enek kudu ngenteni enek. Iya. Eneke anak ngenteni eneke bapak, eneke bapak ngenteni eneke mbah. Mongko mbahe urung digawe, ha ya. Wong ora enek sing gawe. Berarti kudune saiki kira enek apa-apa kudune wong. Sing gawe ora enek, Tuhan enggak ada. Nek. Tuhan enggak ada. Lah terus sing gawe sapa? Terus mari ngono dibayar digampangno neh. Lah kalau Tuhan ada yang mengadakan Tuhan saja. Lah kalau ada yang mengadakan jenenge dudu Tuhan ngono lho sakjane kuwi. Ora kok terus kowe menuntut siapa yang membuat Tuhan lho? Yang membuat Tuhan itu ya yang jadi Tuhan itu sing iki mbok arani Tuhan ya dudu Tuhan wong digawe ngono. Paham ya? Mulane lek enek wong nyembah brahala padahal brahala iku sing gawe ya ndeke. Iku geblek meneh ngono. Wong digawe kok diarani sing gawe iku mulak-malik ora? Eh? Sing gawe perca kowe. Pantesa sing dadi pangeran iki kowe ngono lho. Iya ora? Lah kok malah kowe nyembah brahala? Yo geblek meneh ta. Terus enek mergo nyembah brahala-brahala itu ya salah ngono ya iku mau. Terus noekat muni tidak ada Tuhan itu. Yang ada itu evolusi lho. Lah yo evolusi kuwi lho sing gawe ukuran evolusi kuwi sing ngobahne sapa? Enggak ada. Lah enggak ada nganti saiki urung enek evolusine. Wong isih ngenteni ya. Urung enek anak mergo ngenteni bapak, urung enek bapak ngenteni mbah. Mongko mbahe kuwi urung enek sing gawe, ngono ta? Kudune nganti saiki urung enek mbah. Ya. Lah nek urung enek mbah kok enek putu iki piye? Utekku ning ndi? Mulane lek wis ana alam iki berarti ya enek sing gawe, kudu enek ngono kuwi. Iku akal wadak ae paham. Ndi-ndi enek obah mesti enek sing ngobahne, ndi-ndi enek urip mesti enek sing nguripi. Lan sing nguripi mesti dudu sing urip kuwi, ngono. Ya. Enek meja mesti enek sing gawe lan sing gawe meja mesti dudu meja iki. Iya ora?
Lha nek meja gawe meja goblok men piye? Sing gawe meja mesti dudu meja iki. Iya, Pra. Mesti luwih dhisik. Mulane gandengane lek wis wujud mesti kidam. Ora dadi lek upamane wis ana mejane tutukange agek nguri-nguri teko iki ya. Jenenge wujud, pangeran wujud iki mesti kidam. Nek wis kidam mesti bakok. Nggih. Bakok iku terus lek dadi pangeran terus ora kok terus pensiun ngono ora iso ya, terus dadi pangeran. Mergo yuhyi wa yumit, nguripi tur mateni. Sing nguripi ku sing iso mateni, sing jenenge mateni ku sing dipateni wis ora ana, sing mateni isih ana. Iku jenenge bakok, ya. Nah, wujud kita bakok mukhalafatul khawadis mesti gak padha karo sing digawe. Ora enek ceritane kok tukang iso ngraji terus mejane melok ngraji dhewe, ora iso ya. Gitu, mesti gak podo. Masih yo podo, yo tetep ora podo. Mulane, sing paling mirip ketoke podo, Gusti Allah itu menungso. Gusti Allah duwe karep, menungso yo duwe karep. Gusti Allah duwe ilmu, menungso. Iki ketoke menungso iku iso madani kuwi, tapi ora iso. Menungso iki namung ngilon engko mau. Ngertos ngilon. Mulane diarani nur. Menungso iki Kanjeng Nabi Muhammad ini nur, nure Gusti Allah. Nur maksudnya ngilon. Piye ngilon kuwi? Ngilon iku padha ning ora. Saman wong ngilonan mboten? Aja budhang mriki. Ngilonan nggih. Eh. Saman nangen-nangen, nek saman ngilonan terus ning jero ngilon ki enek irung, irunge sapa? Irung kula ora iso wong irungmu sing nemplek ning kene, sing ning kono kuwi. Lah iya. Tapi irung to kuwi. Ya, padha apa ora? Ora padha. Irung sing kono madhep ngalor, irung sing kene madhep ngidul. Tapi padha. Lho, aneh ta? Padha piye? Lek sing ning ngarep ngilon mesem, sing ning jero ngilon ya iso disulayani iso. Eh? Kowe mesem terus sing ning jero ngilon semoyo engko ae mesemku ngono. Ora enek ngilon model ngono kuwi. Mulane wong iku lek duwe karep bareng karo kersane Allah, masyaallah. Dimpet ra kenek wong niku sakjane sing ngobane Gusti Allah. Nggih. Nggih enek barang diobahne ngeten. Iso semoyo. Tangane obahlah aku gak ngono ora iso ya ya obahe bareng. Lah menungso niku kali Allah diparingi ngoten niku diarani in ikasur rububiyah pantulane sifat pangeran ning menungso ki dudu pangeran nek duwe karep ya kaya pangeran tapi dudu mulane sosok enek sing mandi tenan unine kun fayakun ngono ya iso mergo kesaluran ngilonane Gusti Allah. Jadi mas yo kaca iku peteng, tapi lek pas madhep srengenge yo iso mblerengi tenan. Syaratnya yo iku mau apa atine padhang. Lek atine peteng ya wis ora roh apa-apa. Lah wong iki mas yo manggone ning donya lah, lek percaya enek akhirat, iku persasat kaya iso ndelok akhirat, ngono lho maksudnya. Yo iso bunga, alhamdulillah wis bar salat oleh ganjaran. Padahal yo ngurung oleh tapi wis bunga kaya mergo percaya kaya perawan niku mau diomongi sok tak lamar lek bar wisuda tak langsung yes ngene ta padahal yo urung dilamar kuwi ngono ta lha iku lek terus oleh gangguan lah biasanya sing tukang ganggu jenenge iblis mbisiki ngene kowe kok bunga men yo arep dilamar pacarku sapa lha iku Kang Pendi Leng Pendi anger irung dipacari. Ponakanku ini ya jare arep dilamar nganti saiki ya durung. Terus ora enak sing dilamar ora enak. Playboy Pendi kuwi. Kok terus percaya karo sing bisiki iki? Kira-kira sida bungah ora? Ya susah. Tenan apa ora? Jadi akhirnya mergo kadang-kadang dibisiki ngene. Gusti Allah janjeni
Sapa wonge sing ngamal saleh, mbok lanang mbok wedok kok gelem ngamal saleh kanthi iman, mesti karo Allah diparingi urip sing penak. Nah, karo iblis dibisi, penak endi? Kalau Pak Demu tukang azan, ora tau duwe duit. Iku lho anak Cina kepet ora tau salat duwite akeh. Akhire iya ya. Ngono ta akhire wis akhire terus ya wis selek ngono ora usah azan wis nyambut gawe kaya Cina-Cina wis. Ilang lho, ngilone dadi ilang, ora ketok. Mergo ora percaya iku ning agama jenenge diarani murtad. Jadi asale wis percaya seweneng kena kacau jenenge was-was yuwaswisu fisudurnas bisian-bisian sing ning jero ne ati dudu was-was ragu-ragu lho ya was-was ragu-ragu bahasa Indonesia was-was sing teng Quran niku bisian aja dibisi iblis niku mau ngono ra nek buktine swarga neraka iki ra nek buktine wis to maksiat ra apa-apa. Iku buktine kok sing do tukang mendem, sing tukang main. Nganti saiki sik waras wiris ora ana apa-apane iki. Lah ora ruwo lek jenenge siksa kuwi ning akhirat. Kadang-kadang karo Gusti Allah amhilhum ruwaida ditunda. Piye ditunda kuwi? Ditunda ki moro-moro mak grek ngono lho. Kaya nuwun sewu, kaya tikus, kaya ketoke kaya dikai pakan. Lah oleh dipangan tenan mak jebret ngono. Iku langsung ciloko gitu lho. Jadi wong sing maksiat ora disiksa karo Gusti Allah, ketoke digawe seneng-seneng kuwi sakjane karo Allah diumbar. Wis sak wayah-wayah mati mak jegret ngono wis ora iso bali. Lah sampean opo pengin ngono opo piye? Lah ngono lho, lek pengin ngono ya monggo maksiat to. Lah niku. Mulane aja kesusu nuntut pembuktian apa sing dikabarne Allah. Mumpanyen iman iku asline ora usah bukti. Lek nuntut bukti kuwi jenenge dudu iman. Lah dene ayat kuwi dudu bukti, ayat itu tanda. Bukan pembuktian tapi tanda keberadaan. Paham nggih? Kwitansi kuwi dudu sepeda motor lho. Tapi tanda bahwa kamu sudah membeli sepeda motor. Apa terus kwitansi ini buat tumpai ngalor ngidul ini ya? Itu mek tanda. Paham ya? Jadi mulanya enak arah diarani miftah. Miftah itu ya kunci. Kunci itu ya dudu. Kunci omah itu ya dudu omah. Tapi lek kowe diserainya iki kuncine, iku maknane kowe diserai sing mbok gegem iki omah apa kunci? Kunci. Tapi lek kowe gak gelem nampa kuncine ya ora iso mlebu omah kowe. Paham? Mulane pembuktian janjine Allah kuwi ora iso diperkes nganggo pembuktiane menungsa. Wong iku ngelmune Allah ya nganggo keagungane Allah. Enek putu diomongi bae. Nyoleh tak kaya sepeda motor. Tapi sing diwehna kontak karo STNK. Nyoleh iki peken sepeda motor. Cangkeme mbah iki lecek. Kontak kok diomongne sepeda motor. Lha iki bocahe sing goblok. Ya dikai kunci itu jenenge dikai sepeda motor. Kowe nek neh sing goblok neh. Pokoke soal kowe serabi wis tak kai sawah iku. Sawah kidul omahe peken. Bungso wis serabi tenan dikai sertifikat. Ya kok muni ngono. Mbah e ngapusi jare dikai sawah mek dikai kertas sak lembar. Goblok ora. Iku ayat iki mertandani lek kowe wis nampa sertifikat iki berarti kowe iso nguwasani sawah sing ning kidul omah kuwi ora kok terus sawahe diotong-otong swarga diotong-otong rene ora sedeng ya kowe sing kudu mararana bisane mararana nganggo kunci kuncine la ilaha illallah ngono lho utul muni ndamel jeplak la ilaha illallah mlebu swarga lho cangkem apa kowe muni ngono kuwi. Padha ae, mosok mek kunci ngene tok iso mlebu omah. Padha ngono kuwi jenenge kunci kuwi cilik ngono kuwi ndemel ning tangan. Tapi omah lek wis mbok buka, oh ning kono enek lemari, enek sembuarang ya ora. Ngono ya jane kuwi. Ngakal ngene kok ora tok. Maneh wong lek ora iman, masih pinter lah lek ora iman.
niku mesti terbatas pemikiran. Mergo sejatine iman kuwi ngene lho, iman itu kemudahan dari Allah Ta'ala untuk ora usah buktekne tapi wis ana ngono lho. Sakjane ngono kuwi. Wis tak percaya tok ae. Menjajal sampean delok iman yang pangeran. Kuwi jajal. Piye lek kowe arep mbuktekne ana pangeran piye? Ora iso, ya percaya tok kuwi mau. Nomor loro iman malaikat, nomor telu iman ning gone rasul. Pangkat rasul kuwi ora nek sing iso roh lek gak dikabari. Nek bupati, lurah ngono enek beselite ya ora. Tapi lek pangkat rasul kuwi piye? Sing milih sapa wong? Sing milih rasul kuwi dudu menungsa. Ya wis kudu percaya ngono tok. Oh nggih sampean rasul ngono ae, ora usah nteni ndi buktine lek kowe rasul. Ya ora sida bukti malah. Diomongno buktine aku nampa wahyu. Nek terima nampa wahyu ngene aku ya nampa bolak-balik ngipi ngono ta. Akhire terus dituduh Kanjeng Nabi iki cerita impen. Mulane terus ngomong asatirul awalin, dongengane wong sing dhisik-dhisik impen diceritakne, diceritakne, ceritakne. Wis terus jadi wong ateis mang mengenai Tuhan itu hanya dongeng aja. Cuma sejak dulu orang cerita ada Tuhan sebenarnya alam ini enggak ada Tuhan. Ngene to. Kuwi ketoke wong pinter tapi yo gebleg-bleg iku mau. Mergo sing didelok kunci kuwi mau. Mana enggak ada rumahnya kok mesti didelok kuncine. Nah, mulane niku monggo kula njenengan belajar menetapno iman niku wau, salah satunya dengan pembuktian kita tidak pernah maksiat. Wong ki lek sampai maksiat kuwi atine ngetel suwe-suwe gak roh apa-apa. Ditambahi malih waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam kas qaswatul qalbi min kasrati dzunubi. Qaswatul qalbi utahe atose ati iku min kasrati dzunubi saking akeh dosa. Wong lek dosane numpuk-numpuk-numpuk atine atos piye to atos kuwi? Atos kuwi ra duwe welas, gak duwe perhatian. Karo dulur ora rumangsa nek kuwi dulure, karo kanca ora rumangsa nek kekancane. Atos atine diomongi ngeyel. Niku mergo kakehan dosa. Wa qala lan dawuh maneh iki sing sampean rada cocok. Dawuh sing niki napa? Kanjeng Nabi dawuh innal abda sak temene kawula iku layu kromo yektine denaling-alingi. Ora kok gak diwehi ya, dialing-alingi ku ora iso nyekel. Ya. Jatah rezeki ku wis mesti karo Allah dijatah. Tapi lek wonge kaling-kalingan terhalang iku iso manfaatnya ora? Iki yo tetep sepeda motormu, tapi kowe terhalang gak iso numpak sepeda motor. Kuwi duwe sepeda motor padha karo gak duwe ta? Lah ngoten niku rezeki yo ngono. Rezeki kuwi wis dijatah mek Gusti Allah iki rezekine iko. Ngono kuwi wis ditetepne. Tapi lek sing dikeki rezeki ku mau maksiat niku malah kaling-kalingan. Mulane Kanjeng Nabi ora ngomongne ilange rezeki, tapi wonge sing kaling-kalingan. Inal abda sak temene kawula kula yuh romu yektine denaling-alingi. Sapa abet arizqa ing rezekine bizambi sebab dosa yusibu kang ngeneki apa dosa hu ing abet. Kalau orang itu kena musibah dosa, itu resiko paling cepat yang bisa dilihat itu adalah apa? Terhalang tidak bisa mengambil rezekinya. Ngono, iku termasuk bejo ngono. Mergo ora iso njukuk rezekine untung, mergo apa iso njukuk digo maksiat. Paham nggih? Dialing-alingi iku sakjane ora kok Gusti Allah jengkel iki ora. Dialing-alingi kuwi ben ora tambah ndodro maksiate. Ngoten lho nggih. Dadi yo tetep kawelasane Allah. Wa auhalan wis paring wahyu sapa Allah Taala ila Musa maring Nabi Musa, ya Musa wahai Musa. Awaluman utahe kawitane sapa wong, kawitane wong mata kang mati sapa man min kholqi saking makhluk ingsun iku iblisu iblis. Maksudnya mati iku piye? Wis gak diitung mbek Gusti Allah. Nggih. Kenapa? Mergo maksiat iblisku.
lanang laknati wing iblis sapa Allah Gusti Allah mergo apa li annahu krana sak temene iblis iku awaluman aku awaluman kawitane wong asa kang maksiat sapa mani ing ingsun wa man utahi sapa ing kuasa maksiat sapa mani ing ingsun katap tu mongko netepno sapa ingsun kan maitan ing dadi wong mati tegese wis gak enek regane wis gak dietok mongko wis dianggap ora fungsi. Enak sepeda motor tapi ora fungsi. Niku padha karo dudu sepeda motor. Fungsine makhluk iki manut ning Allah. Lah kok ora manut? Niku jenenge rusak. Mripat iku kudune kena nggo ndelok kok. Ora kena nggo ndelok jenenge mripat rusak. Menungsa iki fungsine kon ngibadah, kok ora ngibadah iku jenenge menungsa rusak. Jenenge rusak iku ya. Ya wis ora ana regane. Dibuat yang keluruan yang barang rusak tapi lah ijek gelem didandani ngono ya isek iso fungsi meneh itu jenenge taubat balik ning gone sing gawe meneh waqala Sa'id bin Musayyab rahimahullah taala niku mawon riyin niku wonten manfaatipun monggo kita akhiri donga sareng-sareng al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillahi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamda yuafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahiruna biha min jami'i sayyiat wa tarfa'una biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni wa ja'alna lil muttaqina imama. Allahumma ja'alna wa ahlana wa dhurriyyatana wa ikhwanana wa talamidana wa man hadhara fi majlisina min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa yahmin ala syaqi walidair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.